Dadi renang. Elisa monolog. Oh iya. Apa ya bisa ya aku urip bebarengan sesandingan kan Kang Mas Wiratmoyo. Nek Julang krungu apa ya bisa kowe terus metu bisa. Oke, Pak Inggit. Kentongane ndi? Kene. Arep beng. Tutuk turuk turuk. Ana jroning taman sing gede banget kaya ngene. Rasaku saya geseng-sem. Aku saya tresno. Apa ya iso ya aku nyanding Kang Mas Wiratmoyo iso bakal ana ning pendopo kono sesandingan bar kowe nyemplung blumbang iso nglangi bareng-bareng. Apa bunga ya? Kalimatmu aja dawa-dawa sa. Piye piye? Aduh. Apa ya bisa ya? Timur raine. Dhuwur. Apa bisa ya aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmoyo? Ngono tok, lapo kowe karo nglangi-nglangi barang. Kuwi ana blumbang kan direspon. Caco. Suwi menaku nganti ora iso omong lho. Apa ya iso aku sesandingan karo Kakang Mas Wiratmoyo sajrone pendopo kono aku iso sesandingan nopo tamu sing akeh banget panganane pirang-pirang Mati dening aku kowe. Loh, blak. Sa, Elisa. Dialogmu untuk Tiyu Wiratmoyo. Ya. Apa ya bisa ya aku sandingan Kang Mas Wiratmoyo. Titik. Wis muni ngono. Oh, tekan opo bisa ya titik. Iya, barene. Oke, beres. Ora iso melu terus. Ana sajroning taman sing endah kaya ngene. Aku nyawang ana pendopo sing gede banget. Apa ya bisa ya titik? Titik iki aja diomongke. Ngene lho, ayo do adus bareng kowe. Ben iso. Apa ya bisa ya ngruwe kowe. Wes ora nganggo titik. Ya. Apa ya bisa ya aku nyanting Kakang Mas Wiratmoyo dadi pasanganku? Bisa. Ayo, mesti mulai mutah to. Gandrung sing apik babangan kok. Apa ya ora ana sing liyane to Pak Ikit sing jenenge Wiratmoyo? Kok sing rada ganteng ngono. Ora ono. Wis iki sing eneng Wiratboyo. Lah, wong ganteng eleki nek umpama dadi bojone sing dienggo gak raine wae kok. Ya wis tak tumpo sak ono-anan. Awakmu aku teko terus cipiki terus awakmu Nadian. Oh cipiki-cipiki Iya. apa? Cipika. Iya, cipika. Kai kanan ki kiri. Kok kena tenan tak imbe 50 ya. Ih, Rapopo. 50 siji. 50. Izin ya, Pak Haji izin ya buat. Ampe mutah to? Iya. Bojoku ora kowe semaput to. Anadian wujudmu beksi. Oh iya. Badhe tindak pundi Mbak Elisa? Ajeng mendem kucing. Badhe plesiran ngono. Wong jenenge kemesraan iku ajeng shopping ta apa mendem kucing. Iki ayu kek bodho murah karuan lho. Pacaran. Ya pacaran. Silo Nah. cipika-cipiki. Kepengin munggah swarga apa ora kok. Larung tekan wis ngene lho sakit lho. Lah piye kesempatanku ya pas. Kumala teko cemburu. Wong ayu pun kakang ora bakal ninggalke katresnan. Tenan yo Kakak. Sedulur batu senyari bumi tak labing temekaning pati. Pokoke sak lami-laminya ake sesandingan yo Kak. Bakal tak ugemi janji bulan cici. Lah.